tansah manembah marang Gusti kang murbing dumadi manut kapercayan kang rinasuk menika angka setunggal. Angka kalih punika inggih punika tumindak kanthi jujur lan sucining ati nindakake undang-undange negara. Pawarah angka pindho nggih. Sabanjure angka 3 melu cancut taliwonda rumeksa raharjaning nusa lan bangsa iki. Dibacutke angka 4 ya kuwi seneng tetulung kang tanpa pamrih linambaran rasa tresna lan asih. Lah angka 5 ya kuwi wani ngadepi urip kanthi kapitayan marang kekuatane dhewe. Angka 5 sabanjure angka 6 nggih menika urip bebrayan kudu tansah susila anuraga alus ing budi pakartine bisa dadi suluh marganing kautaman. Sing pungkasan angka 7 Mas Gareng karo Dik Bagong. Angka 7 sing pungkasan wekasan percaya kalamun donya iki owah gingsir cakra manggilingan. Urip kudu duweni semangat, ora statis, ora nggur tenguk-tenguk, kudu gelem jumangkah, kudu gelem kumerembyah. Iya truk iya. Pancen dawuh pangandikane simbah-simbah mbiyen ki ora tau ana eleke ya. Truk bener Mas Gareng. Apa meneh iki awake dhewe aja lali ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Nun inggih punika kunjuk dumateng Bapak Lurah lan sedaya perangkating desa Ngrengket. Sumrambahipun sedaya panitia lan sedaya warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing desa Ngrengket dene Petruk Gareng Bagong saking Jalan Mastrip Gandung Kidul Kadipaten Nganjuk. Tasih ketiban sampur pinaringan kapercayan anggenipun paring lelipur gelar-gelar gantung gong wayangan kadi tahun-tahun sebelumnya. Oh ngono. Muga-muga rasa paseduluran iki ora kandhek ing tahun iki ning bisa dilanjut ana ing tahun-tahun berikutnya. Amin amin. Sing disuwun kaya ngono terus. Yo lagu sing jumbuh karo kahanan Kang Sartoswasana, Mas Heru Bawanana lancaran bersih desa larase pelok barang. Ya. Mau durung katur. Diaturke saiki Mas Petruk. Nggih, yo lon-lonan kemawon Mas Heru, monggo katuran bawa lancaran bersih desa. Pelok barang. Yuk, monggo Mas Her. Apan niku dadi kewajiban baku iya ayo bersih desa bersih desa supados menapa Mas Heru? Murih adoh sukar sakit. Ngene iki jenenge saur manuk. Saur manuk. Manuke Mas Heru? Oh, ngawur. Yo, bareng sinden karo Girong bareng 1 2 3 4 ya. Glia Glia anglia tuh mandang karya Mas Meo Mas Enten monggo minggah Mas. Ayo bersih desa murih adoh sukar sakit
Dalu dalu. Sekali lagi Mas Arya. Matur nuwun. Mandang Apa ya nek brengos sok mblobor. ayo ngerti terak ganci cuangkem iso brengos tok lho ayo ndledek emang dikokop manuhara ngono apa piye kuwakep seklomoh kabeh ayo untune ora ketut lah jelalah ayo aku sok Mas. gumun Mas Akbar. Dalem. Aku ngingeti Mas Lambene Mas Mio kudu jembeng. Sik tapi lambe apa-apa kok jembeng iki lho. Jumbleng. eneng to lambe kok kaya jumbleng niki asline katelahan wilayah Magetan Mas kasebat Mas Mio Wiknya Carita. Lah kok kaya jenenge dalang Mas. Nggih saestu niku dipun singkat Mas Mio WC. Oh, Wiknya Carita ki WC ta. Nah aku nggon toilet kok. Selamat pagi Mas Entun Mas Mio. Iya, selamat pagi juga. Sampun dahar to? Alhamdulillah. Sampun wedangan. Komplit. Teh kopi kula kokop kabeh. Nah, Jan, sowan malih season kedua. Nyoto awake dhewe ki resikan. Apa? Jumbuh karo kahanan kita ing dalu menika wonten ing Ngrengket ngawontenaken adicara bersih desa. Bersih desa, Resik resik lingkungan, resik ati, lahir lan batine. Nite an-nadzafatu minal iman. Apakah artinya Mas Mio? Kebersihan itu sebagian daripada iman dados diresiki jaba lan jerone mugi-mugi bakda bersih desa ing mangke masyarakatipun gangsal anggenipun pados rejeki. Allahumma. Amin. Iya. Pas wulane suro. Suro. Sasi Arti dari suro. Sasi suro nuwun sewu. SURO. Es. Sowane wekdal dalu punika wonten ing tlatah Ngrengket. Usaha iman lan takwa tetep diaturke konjek ngarsaning Gusti lan Maha Agung. Nyusul. Rinten kelawan bengi tansah manembah ing ngarsaning Gusti Kang Maha Agung. T. Tuladane para piyantun sik to sura kok nganggo T barang ki lho. Lagi kare tengen-tengenan awakmu. Ora nyono ora ngila wonten ing tlatah Ngrengket gelar pagelaran wayang kulit gayeng regeng kados dalu punika. Hebat. Nggih nyuwun sewu Kang Petruk, Kang Gareng, Kang Bagong. Kados pundi? Kula nek marai cah cilik-cilik tenggen kula niku Ya. piye carane bocah-bocah ki ben apal sasi Jawa. Sasi Jawa carane ngapalne piye Mas Mio? Sangka dhuwur titenane sangka bathuk kene iki sura. Medhun. Sura sapar mulut. Pas ya, sura. Nggih, Irung iki kan mulut. Sura sapar nggon kene mulut. Mulutmu Nggih. jembar. Nggih, dadi titikane keng mriki. Sura sapar mulut. Bakdo mulut nggon ngendi? Janggut. Bakdo mulut. Dumadi lawal. Mati lawal, mati laki rejeb. Oh, recep ning nggon kelek kene. Nggih. Ruwah, Poso, bodo, selo besar. Si.
Tak nduding iki sing genep to. Lah iya. Mulut Madara mencep bener. Iya, mulut nggon mulut. Ayo suro sapar mulut. Heeh. Padha mulut madilawal madilaki rejeb. Ruah poso bodo selo besar. Selo ki nggon ngen. Ya sela-selane bar bodo to ya, terus besar. Milih dina kudu sing apik. Oh, nggih leres nek dina niku tetep wonten werdine. Contone. Umpama milih dina Senin. Aja bosen karo unen-unen. Disusul Selasa Mas Miu. Selakno ibadah ngaji lan poso. Pinter tenan. Pancen luar binasa. Luar binasa bagi Gus. Nggih. Selasa Rebo. Kerep sinau ben ora bodho. Pinter jah. Kemis. Mingkemo tinimbang ngomong barang sing lamis. Pinter tenan dang. Dung tak dang ting tak dung tak dang ting tak dang. Ya pinter. Ya ladek kethek. Cemah. Dimen jenjem yen omah. Pinter tenan dang. Golek duit samplokane kaya ngono ya. Sabtu. Si setono yen wis kewektu. Tang. Minggu tang. Anu, cek Kang Petro. Urung ditegeske. Urung to. Urung ditegeske kok kesusulah nabu. Penak aku delok. Sabtu. Si setono yen wis kewektu. Maksude ngene, nyambut gawe apa wae, aktivitas apa wae, yen wae adzan wis kumandang leren dhisik ngibadah ngaresaning Gusti. Oh lere. Ora kok, rene sing nabu ya. Sapa sing nabu? Ora enek. Orane sing nabu. Terus terakhir Minggu Aku libur. lho. Maksudnya ngene lho, kaya Sabtu mau lho, sisetno anu sing kawektu mau. Heeh. Lah Minggu. Minggu libur kantore tutup. Ora ngono kuwi. Lah piye? Yo enek werdine apa Senin seneng tetanen. Lah Selasa urip aja nganti rekoso. Minggu Kantore tutup. Tang. Wes mendak sih, tak pasar nih. Pasar itu mendak. Dang. Puter. Bapak Ibu sekalian, bilih badhe ngersakaken lanangan kethek. 75 komplit sak kandangipun, Pak. Monggo. Totok. Yo, menyelam sambil minum arak. Apa? Air, ngomong arak wae, tapuk bisa. Arak kuwi. Gak bareng. Petruk penyakit Kowe masyarakat. mesti ngono kuwi. Menyelam sambil minum arak. Lho kuwi mesti lah. Yakin Petruk kuwi kae. Alah ngono. Wayahe dangdutan iki, Bos. Ya oke, duwi karo Mbak Enggar. Oke. Dangdut. Ya, berpacu dalam melodi. Musik. Oke, iya no. Mas Mio sebagai MC. Iya. Oke, baik para hadirin yang berbahaya. Ya. Yang berikut ini orang yang cantik juga baik. Baik. Untuk panjenengan semua ada duonya persembahan dari Asta Brata. Yang berikut ini kok nganggo eko tuh? Enek eko nih. Oh ya, Lah ya. seneng aku, seneng. Cek ini oh nyapa. Tetep semangat ngene iki. Semangat toh. Semangat. Sinten ning wau Kang Petruk? Semangat. Mbak Enggar karo Mbak Dwi. Yo, Enggar, Dwi, Asta Brata. Dong. Ora. Tris. Ora usah Gus. Sepote tabun Tris. Wis ngadeg kok. Oke. Lagune napa Kang Petruk? Lagune musik apa wis bocah loro sing kompak. Selendang biru. Jeh, mana? Buka punang Mas, selendang biru. Galang-galang kok Batrisa karo Vektor. Oke. Oke. Go memperbaiki keturunan. Manuhara karo Vektor. Ya elek kabeh. Yo, selendang biru. Kedap. Ora musik kok. Yo.
kowe njaluk lebih mending aku sing alih yen wis mati rasa andang ngomong apun tinonggo katresnanmu kowe njaluk lebih mending aku sing kalih yen wis mati rasa ndang ngomong ojo mungkin kali karo selendangmu selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa warna bekas ning klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganmu ilang luntur koyo tresnamu. Oke. Ada Mbak Engger Jetri biar kowe jaluk balik aku sing alih yen wis mati rasa andang ngomong apa nyonggo katresnanmu yen kowe jaluk lebih mending aku sing alih yen wis mati rasa ndang ngomong ojo mungkin doli karo selendangmu selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa warna bekas ning klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang luntur koyo tresnamu ilang bareng rasa tresnamu. Terima kasih Mbak Enggar, Mbak Dwi. Ampun katur Mak Kang tak Petro golek yo ning ndi. alah dijak jaduman Heru niki lho. Oh, tak kira Mbah Tarkun. Ya ini Mion dandane lambe kok. Oh, ning Mas Heru. Nggih. tasik nyetel nih kenong. Dilanjut. Nggih tetembangan lagu dangdut sampun katur setunggal. Mbak Raras yo. Betrisa mboten sios. Kono bomno. Oke. Yo mosok Betrisa kaya bom. Maksudnya dibuat terakhir. Oke. Mbak Yuk, Raras. Mbak Raras. Dikancani toh, Mas? Oke. Ya. Lawak larang-larang kok lungguh. Lah ya pelawak lempoh. Lah iya. Rokok ora ya oleh kowe. Ya engko nek musik. Ya disebut sing bener. Aku roh lambene Mio ki koyo tau roh video apa ngono. Kayak sebab abang nemang Mbak. Iya ya, Dok. Ijin. Selamat pagi Mbak Raras. Oke, selamat pagi Mas. Selamat pagi Ras. Ya, selamat Tepangke pagi. Kiang Santang. Aduh,
Kian Santang kok ngono lambit. Kian Santang pas nunggoni seleb-selepe kobong. Rupamu kok ngono to, Mas? Terah duweni rayu iki. Ora mbok tinggal ning omah ae. Jo. Ayo duel. Duet. Apa? Manut. Sampeyan ser nyapa iki? Lagu aja sing umum-umum sing kira-kira ning donya urung eneng ngono karuan lek ku mikir. Apa, Mas? Sing sakubur. Ojo. Sampeyan nih bakal sampeyan sik aku sik, sampeyan sik. Bisa Manut. kubur. Apa? Apa sampeyan ini pengen apa? Duet apa yang jelas gitu loh. Syukur weh, senene Baras. Sik to. Wong ning Kan kene mau dagelan lunggung ngerokok obong-obong Syukur. congor ae wong kan. kowe iki lho ning kene padha kuline kok. Piye to lho? Aku mengingatkan sampean lho, Mas. Mengingatkan kewajiban kok. Ya sesama seniman lho, piye to? Pengen dudah polo kependem nggih, Kang Petro. Apa kuwi? CTT. Cocok to. Waduh. Apa? Cinta tak terpisahkan. Boleh. Tenang Ya nih. ta. Oke. Wes lho, wes. Wis. Wis kok. Nek no cinta di mato. Apa ngono kuwi? Ya lho Mas Yar lagi metu. Sing mbok enteni iki to. Heeh. Dicoba piye cacah kayak ngono? Oh ya, sing kae rong iso sapa ya. Urung iso ayo. Eo. Kuwi lho, Dang. Dijajal. Mulai Persis suara. saka Arya. Ayo. Iso. Bebas. Ternyata multifungsi ya. Mas Victor. Ya. Oh ya wonge cilik ya guru ngono tok. Iya mama kek ngono ta. Iki sing rebab Iki ya kurang ajar yo. Lho lho. Mas Victor ki wis sakmono sambekan alhamdulillah kok. Sing rebab genti. Ya malah guyu. Kowe malah kulino deloke ketik. Apa kuwi? Kowe tak dudi sing paling apik ya sitok iki. Apa? Heru. Piye? Hei. Eh Pak Mano. Kalah kowe. Aku kira gumun Mas. Nyapa? Wong Heru kuwi alumni Banci kok ya. Lulusan tahun piro kuwi? Aku kuwi ya tak critani Mas. Zaman jenengan cek cilik Mas Akbar. Siap. Aku ki wis turut guyangan karo Heru Mas. Neng ndi wis gandolan wong loro macak wedok rok-rok kandhek. Oh. Wong edan. Tapi Heru kuwi isin. Oh. Macak wedok mergane apa? Wis kadung macak wedok. Mbok iki muni, walah lele biyen tak tanggapne reok kok saiki rok ngono. Oh. Sunat tanggapne reok. Basa gede kok rok. Rumah Ada. satu. Yo cinta di matu. Heeh. Tarik Mas Tris. Nembang sing apik lho ya. Jajal delok lambemu koyo ngono suarane koyo piye. Belajar nggih. Engko tak belajar. Nek gak maju sini. Mongko mbok ambung. Yo nyapung-apung koyo ora ada liya. Lancang. Sini. Duh, Pak piye Tris. iki? Awas Duk. Tetanus enggak? Aku ki Awas Duk. ngak. Hati-hati upase mampu. Ngak. Lah ya kayak kelingan opo lho. Apa? Kanu kaya gone wong Afrika ya. Roe. Sing sabar ya Mas, gak apa-apa sampean disia-sia dilokne ndak apa-apa ya Mas ya. Sing sabar. Heeh ya. Enake ngono labe ya ngono kuwi. Aja mbok los-los. Nyapa? Kok bapake Tuhan lho. Nah, kira utun ya. Mas Tris. Apa sih iso? So. Ayo Tris. Sabar ta. Hey. Karise urip kudu pisahan tresnaku mung sliramu banget urutan
pakaryan kanggo sang bebrayan ning ati iki sayang ora medhot katresnan Aku uga ngenteni Gusti paring rejeki ing jero ati iki kangen enggalo bali yang aku ganjel kok megang tresno tresnamu rasa kaliyo barengan sumpah rasanya muga dadi yo jodoh ing sampeyan Sumpah prasetyawi lulus lan suci senadyan aku bisa rapakan lali aja cilik hatimu aku mugemi aku mung golek pakaryan terus aku bebrayan ning ati iki sayang ora medhot katresnan Aku uga ngenteni Gusti paring rejeki ing jero ati iki kangen enggalo bali jero ati ing mongko ramegan tresno tresnaku mung sliramu rasa kaliyo bebarengan gondeli sumpah prasetyo muga dadi jodoh ing saramindo muga dadi jodoh ing saramindo Terima kasih Mbak Rara. Ye, sami-sami. Suaranya ya apik ya, Mas. Api. Wah, Jan. Ya anu Lamat. satu anu Mbak Manohara bom go terakhir. Ya. Nah, Batrisa. ayo, Batrisa ngadeg yo. Ya. Ajar. Nah, iki sing fane akeh iki. Heeh. Komennya piye? Komen Batrisa. Lho, Kok Batrisa piye to? masaku. Batrisa wajan bocah kok anggune. Mas Victor kadek Mas Victor. Ayo. Tak tetet daglong. Tak tetet daglong. Ora sah. Lho mboten. Isu-isu anak. Bocah. Iya, iya, kadek. Nduk. Ngancani Mas. Batrisa nyambut gawe tor. Mbak sapa? Mano engko. Lah kok yo iso mlaku. Cucung. Iya. Malah kaya radio. Kok radio? Heeh. Salaman karo Dek Patricia ya. Salaman. Orang salaman kok. Entar Ayo. to. Salaman Padha sehat to. Lho, karaku. Nggih. Mas Entun. Oke, Mas Victor. Patricia. Sayang. Wah,
wis, untuk vitamin ta. Betrisano. Heeh. Betrisa Sali. Karena Dek Trisha salaman. Mas Victor. Ayo salib. Nggih. Aja mbok kenekke kok. Wah. Mbak Manu ya cek gawe to. Ono carane meo. Ci walang kaji kokok beluk. Yo, gala-gala yo. Gala-gala. Oke. Oke. Karo Mbak Beatrix. Yo. Yo, aduh Beatrix. Dek ada. Sing romantis, sing Ya. romantis. Kowe kudu mlayu to. Mas Akbar, Dalem. aku ki cuma bayang tok. Pripun? Umpama Mbak Beatrice kita, Heeh. anu Nabi karo Mas Victor, aku bayangne malam pertamane kaya apa sih? Yo polae. Pakai jurus apa? Pakai jurus apa, Mas? Sembarang. Ya liar. Kira-kira jurus apa, Mas? Ya ula gubet. Aku gubeten. Alah. Yo bendal ku. Apa ulaku tak gubetne kowe? Cek duwe to. Tak wis dipapras. Ora duwe wis. Ora ya. Yo Mas Tris. Yo. Bali si gala-gala. Kobong yo. Ya. Duet fenomenal. Pak Patricia bersama Hector. Yo. Asik. Asik. Ayo kanca-kanca goyang yo. Ini ku telah kembali padamu kan. Aduh, imute. Setelah lama ditinggal pergi. Sudah ku menanti memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Joget Tris dulu loh. Oh, jaga Yo loh. oh, jaga kira itu segala galanya. Oh, jaga kira itu segala galanya. Oh, jaga kira itu segala galanya. Hey, hey. Asik. Hey. Oke. Mi. Ami. Enak. Mi susu enak. Iki kesempatan. Hey. Rindu Hey. Wasik. tawa lepas ternyata dia rindu gayamu ketika bermanja meluluhkan segenap jiwa. Ku rindu bagaimana engkau membujuk, Ketika ku meracun, ku rindu bagaimana engkau mengasihi. ketika ku bersedih, diriku telah kembali padamu kasih. Sekian lama ku menanti, Lama sudah ku menanti memadu kasih,
Gala galanya Gala Oh jangan terkira itu segala Gala galanya Gala Oh jangan terkira itu segala galanya Gala Oh jangan terkira itu segala galanya Ayo terkira itu segala-galanya Oh jangan terkira itu segala-galanya Oh jangan terkira itu segala-galanya Oh jangan terkira itu segala-galanya Matur sembah nuwun. Wah, sip. Luar biasa. Biasa di luar. Mbak Mano jumeneng ya. Sapa? Mbak Manono. Saiki genti iki musuhmu. Oke. Siki wes. Jan. Aduh. Eneng banteng musuh ngkis. Aja ngono to nyo. Iya. Kok iya. Apik lho kok kene. Tenan. Mau senggakmu piye mik susu? Mik susu. Mik susu. Ayo. Mik susu. Dilewek banci Susu. itu. Terus Mas Akbar mung jawabe piye? Piye? Nae. Ora ngono. Piye mentir? Ora lali aku. Piye ya? Lali. Tanggung jawab ayo. Piye? Lali aku. Ah ora. Kayak yogo buri. Oh, pengen tok mentil ngono to jare. Ora Tapi yo. tak tau apuk. Yoga mburi kengke uduk Mas Dalang. Oh alah, kaget aku. Anu, sakrene sampean mau wis wis dirasakne iki mah ngaliyo. Aku tak karo sahabatku lama. Sapa? Heru ayo. Lah, wes ya wes kono. Bernostalgia. Kene wae. Aku tak kancane Mas Dalang ya. Nah, ndek kene le. Mi bu engko sik kari Waduh. dhewe. Wong susu kadaluarsa mbok pamerne ya. Lah kowe engko nek roh asline malah pengen. Kok ya nggawa mi ya wis. Aku duet karo nganu ya Mas, karo Iya. sahabat karibku ini. Oke, siap. Apa lagi? Aku tak sing lanang iki ben sing wedok. Asura iso aku. Alah ayo. Aku pengen duet karo Heru. Apa lagune apa? Anu apa ki jenenge lagu sing terbaru ya Mas Tris? Apa kuwi? Mas Tris ki nganu lho, player legendaris lho iki. Lha iki gendakmu dhisik no. Ora lho, batur iki padha mati dhek urip dhewe lho. Apa?
Mbak Billy wonten pamundutan, Pak. Oh, sampun telas. Sing duet apa? Dewa Tresno waleh. Terus Maranggono. Iki gak ro lagu ngonoan. Apa ta? Ndang apa kok angel ramki? Sik to sabar to. Teh kok ya ah. Astagfirullahaladzim. Cah aku diarani lonte. Hei! Allahu Akbar. Labimu. T iki mbote. RT. Napa Bapak? Oh ninggalkan terus. Lah pira duit ya? Ora apa-apa kok ya iki Ya wis, mayu wis. men. Sora wedok. Gak iso. Loh, sik. Aku cara isone ya wis kayak dhisik gelungan.